Ya semoga-moga awet le dadi jomblo. Mergo tak ramal Mbak Elisa nganti kesusu rabi wis to langsung ora payu wis to. Kejaba milih dalange. Padalang nyuwun sewu. Padalang nyuwun sewu. Bu Kesi. Oh, istriku tersayang. Lah aku krungu Padalang. Jenengan mirengaken mbok aja kaya ngono ngrayu Mbak Elisa. Rungokno tangise atiku. Nonton wayang ning mburi kelir. Cakep. Pak Cahyo sayang, cintaku padamu tak pernah berakhir. Waduh. Nggih, luar biasa. Nonton wayang ning mburi kelir nguyuh. Bu Kesi sayang entukno aku wayuh. Keprok parun dasmu. Mbak Fitri namanya ya, Mbak? Dalam? Namanya Mbak Fitri. Nggih, leres. Nggih, perkenalkan nama saya Idul. Mas Idul. Aduh. Kersane rumah monggo cegat. Kula mriko. Nggih. Waduh, kula lek cedak-cedak kali dalang ingkang bagus ngeten ra diter lho kula. Waduh. Gek sampun enten sing gadah keteng wingking. Foto bebas mawon. Oh ngono. Oh, metu mburi iso kok. Oh, metu mburi iso, berarti secara diam-diam. Oh, ora mungkin Mbak penyanyi. Dalem nggih? Gak apa-apa. Oh, sakniki setunggal mboten cekap nggih. Padalang ini pun kula liarke. Oh, ngaten. Pun ngijini lho, sampean krungu to, Tulungagung enek sejenenge Bos Kacung iku ae loro. Mosok ya Pak Dalang ya mek sitok. Aku tetep sitok. Mung ngene sesuk lak prei kula. Diparingi rejeki kali Pak Mujito. Bu Kesi langsung tak jak ning mall tak kon tuku baju kaya sampean ngeten. Ngeten. Waduh. Kula aturaken dumateng para sepuh adi sepuh, piyai lawas, piyai klasik. Mboten kata lumpen dumateng ibu-ibu juru ladi ingkang kepareng rewang wonten ing dalemipun swargi Eyang Minah mriki. Mugi-mugi saged kinarya jampining sayah. Iya, ngono ya, Mak. Lan alhamdulillah piyai kene iki jan piyai sing nyenengake kok nduk ning mbringin kene. Buktine mau akar munggah panggung langsung didabiang-dabiang mlebu ana dalem jero. Iya. Tak kira kon mangan, ora mung dijak foto. Ya, ing atase lagi iki foto nganti setengah jam dhewe. Iya, kabeh ngejak foto. Lek bapak-bapak utawa keluarga saking Pak Mujito foto ki ora masalah. Ning kabeh ibu-ibu lho, Pak Dalang biasane ndelok ning TV ning YouTube saya iso ketemu langsung nyetot pupui sak kayange, Nduk. Apa ya? Gemes aku seprene abang ngantian. Ya, Letresno karo awakmu nganti kaya ngono. Oh, tenan. Mongko sing jenenge foto iki lak ya mesti mesem to, Nduk. Iya. Tak nggih mesem iki udakara wis setengah jam. Nganti semene iki aku iki nun sewu, lambeku nganti keju, Nduk. Ayo, sok neh pengumuman yen nanggap wayang sak fotone kudu ana anggaran nggih foto dhewe, Nduk. Iya. Ya ora kuwi tandha tresna kok. Mak. Sembah nuwun akeh banget sing kepareng rawuh. Mongko sore mau dan ya, Mak. Alhamdulillah. Ya mbok menawa kangen karo wayang piyai bringin kene kauman. Nggih. Monggo dipun tata piyambak supados sedaya jenak pinarak, nggih. Ingkang ajeng lenggah supados ketingal lan ingkang wingking mangke saged nggatekaken kanthi cethok. Ya ngono ya. Ngoten niku. Mongko njaba ya wis diparingi layar ya. Ya merga piyai akeh kok, Nduk. Muga-muga sedaya pinaringan rahayu. Nggih. Ana bintang tamune, ana. Malah iki sepisanan lagi ketemu karo awake dhewe ning piyai iki wis asring ya kuwi kiprah ana ning laladan Kutha Riok Ponorogo. Ya. Mas Gareng saka Pacitan. Kaya mengkono kuwi. Ketambahan ya kuwi waranggana sing ben bengi ra tau leren ya kuwi anak kula wadon Elisa Urcarus Alaso. Wah ya suwi ora ketemu karo Mbak Lisa. Temenanan. Alhamdulillah nganti saiki Nadianto Jani wis kudune iki cara pitik iki kudune wis didu ning parandene isih dadi jomblo kok, Nduk. Iya.
Urung duwe calon. Pacar biyen nate ning didelikne akhire ilang tenan. Saiki asli jomblo tenan. Iya. Ya semoga-moga awet le dadi jomblo. Mergo tak ramal Mbak Elisa nganti kesusu rabi. Wis to langsung ora payu wis to. Ah iya. Ngono ya. Wis to jomblo. Mula sumpah Mbak Elisa sakjroning batin kowe iki janjiya, kowe prasetya. Sakjeke urip aku dadi sinden, dadi bintang tamu, ora bakal kengguh karo wong lanang, ora bakal rabi karo wong lanang, kejaba milih dalange. Se padalang nyuwun sewu. Padalang nyuwun sewu. Bu Kesi. Oh, istriku tersayang. Lah aku krungu padalang. Jenengan mirengaken mbok aja kaya ngono ngrayu Mbak Elisa. Rungokno tangise atiku. Nonton wayang ning Mburi Kelir. Cakep. Pak Cahyo sayang, cintaku padamu tak pernah berakhir. Waduh. Nggih, luar biasa. Nonton wayang ning Mburi Kelir nguyuh. Bu Kesi sayang entukno aku wayuh. Kepruk parun dasmu. Sik Pak Gareng saka Pacitan luwih dhisik men jumeneng. Ya tumrakke prau. Monggo pinarak mriki Pak Gareng. Yo. Matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Wah nggih. Pak Sange Mbok Limbo. Nggih. Nderek Gladiajar. Nembe sepindah Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga pinaringan wilujeng slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kok kaya ngene mbane lho Mas. Pripun? Padahal niku wau Jawahe nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih wah jan penonton tenggene Bringen niku lho. Wah kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yak ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujita. Niku Intinipun badhe sungkem. nggih badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih ingkang Hamengku Gati, ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene Bringen. Nggih. Wow, kok lek upamane kula ki ditanggap lho Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lak nggih pun mboten tanggapan melih Mas ngenten iki. Lah napa? Lah nggih namung derek ketut buri jenengan nonton wayang rai kula celontengi namung ngoten Mas.
panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih Piyai Ponorogo. Leres Mas Cahyo menika kula nggih sok nonton teng YouTube. Jenengan niku nderekke Mas Guritno, nggih nderekke Mas Ipung Purbasasongko, Mbah Yatno. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Batari Komoratih, jenengan kaya komodo nggih. Kula ki senes komodo Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Menungso kan nggih nuwun sewu Mas Cahyo. Paribasane kula dalah panjenengan teng mriki nuwun sewu priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Pokoke minded kalih wayang nggih. Nggih, kula Pak Mujito nuwun sewu ora nduduhne pangkate. Mboten nduduhne derajate, mboten nduduhne donya panduwene ning Pak Mujito niku sami kalih kula, Mas. Lho. Samine nggih napa jenengan iso madak-madake Pak Mujito? Pak Mujito ki najan seorang perwira, nuwun sewu lho, nuwun sewu lho, biasane niku lho pun gadah embel-embel niku dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki mbil-mbilan niku dibeto mantuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Ning lek Pak Mujito mboten. Kaya aku, Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng kadang kala dagel. Aku budal ki ya gur celono nandeg, nganggo srandal jepit, klambi kula elek ngoten. Mlebu bleng Pak Mujito ngapa? Monggo Mas. Wajane teng wingking didilati. Kok ya wong lek jenengan kan nggih wong napa niku dinomersatukan Mas Cahyo. Nuwun sewu ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bukesi setengah jam. Menika adik kula sing saking Kulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto? Sak jam foto, Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam ning bar ngoten plengos ngoten langsung dihapus. Loh, lah sebabnya lah kebanggaan to iso foto kalih gareng. Walah wong memorine wis bak lho Mas, ngerti rai putih iki memorine langsung full Mas. Mau niku pas kula badhe foto mlebet mriku, enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer-wer bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas Gareng. Wah, sami kali kula Mas iki wae. Jenengan nggih kali bayi. Lho. Wong napa meneh bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lare putri-putri cantik, teng kula seneng. Bareng to wong meteng Mas. Foto jebret ngoten plengos ngono, amit-amit jabang bayi. Wong kok ya kula njenenganke nggih ampun sia-sia. Mboten. Wah, nggih. Alhamdulillah saestu Mas. Saged sowan nderekne panjenengan Mas Cahyo Kuntadi, seorang dalang dan seorang dosen, seorang pesinden dan juga seorang dosen ingkang dados tolak ukuring kula anggen kula ngudi kawruh tenggene budaya Jawa Mas. Muga-muga ora keluwihan ya ora kekurangan. Amin ya rabbal alamin. Tata cara anggah ungguh etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan kelir wonten pundi kemawon Mas Cahyo. Nggih. Menika dalam rangka tasakuran pernikahan pun prisa mantenipun sinten? Matene kula lali lho Mas, asmane lali. Gakno kula ki bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kula ki mboten sombong lho Mas. Jenengan derajate dhuwur. Lho. Pak Mujito, Mas manten niku sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara duit. Ya ampun ngoten. Nggih, wah nggih. Temanten kakung menika Raka Mas Bribda Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi Ridi Astuti SPD. Nggih, wah niki nuwun sewu Mas Cahyo. Najan kula ki omah-omah men kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane nguyahi segara.
namung derek dedonga kula mawon ikhlas lillahi taala saking krentek ati kula. Kula dongakne dulur kula lanang, dulur kula wedok anggenipun bangun Bali Wisma. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk wahyu kang tinemu, pikantuk wahyu jodoh ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, okeo rejeki panjang yuswa. Amin, amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane tur ya mandi. Wong nyatanipun jenengan langgih anggenipun bebrayan langgih dipun paringi guyub rukun mawon to? Nggih to, Mas. Nggih. Wong guyub rukun alhamdulillah wong jenenge paugerane wong tua Mas nuwun sewu. Bapak ke ayu kaya ngapa kuwi tetep bojomu. Cantika kaya ngapa ngendikane jenengan tetep bojoku. Lah kula kan nggih to ngoten. Dolan tenggene Mall Madiun. Pripun? Delalah teng mriku niku panggih artis kondang cuantik. Nggih. Kula mlantuk mulih jebul, Mas. Ayu bojone jenengan. Ayu kono, Mas. Lho. Nun sewu warah agama niku sampun paring piwulang, nadyan to wong wadon ayu digelar teng jagat, piye carane awake dhewe tetep menganggep lamun to bojo ki sing ayu dhewe ngono lho. Lah sajane kula nggih ngoten ning lek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kalih Mbak Elisa nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan, "Oh iki bojoku." Ning nggih kalah romantis kalih kula lho, Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu, bojoku ki ning dinggon tak gandeng, Mas. Jan ketok rukun temenan. Ketok mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Medion kula gandeng. Tenggene Surabaya kula gandeng. Mlebu tenggene mall sebelah niku kula gandeng. Mesra banget nggih. Mergo lek mboten kula gandeng nggih njupuki napa-napa. Oh, padahal niki kula nggih nyambut damel kan. Sampeyan kudune ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampeyan duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani. Kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu, Mas. Kula jukuk ning ngoten, bare tenggene kasir kula balekne melih ngoten. Lho, lah terus mulai ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih ngoten sabar, nrimo karo pawehe sing wong lanang. Kula kan nggih ngoten. Sami kalih putranipun panjenenganipun Pak Mujito. Pokoke yo jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur lho, Mbak. Yo, Dik, awake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Nggih ngoten. Dawuh leres nggih nggih. Lah niki mumpung Mbak Elisa sampun jenak pinarak wonten mriki, dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres, Mas. Jenengan kajenge dipun kancani Mbak Lisa nggih? Inggih, siap. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Monggo, Mbak. Aja dipleroki. Monggo, yuk dados Madangkara. Yuk. Ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampeyan muni tresnani jare iku iso teles dhewe lho Mbak ngono kuwi. Kok teles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho roh sampeyan.
Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho. Sumunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya. Maksudnya Tresno itu kan sebagai sosok seniman yang dalang sing tak pujo-pujo ngono lho, tak idolakan ngono. Ora Tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki Bu Kesi ya sumunar mawa cahya lho ya niki. Aku ki lho ning omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye ki? Piye Masa to, Bu? Masa nggak pernah dilem to, Bu? Ya, malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya Bu Kesi. Pak ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bu Kesi teng dalem ya tak lem ning panjenengane sok ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah jebul wong Arab kuwi wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling undang piye? Ya Humairah. Ya, Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bu Kesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin. Nah, iki kan berarti menunjukkan rasa tresnone. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena sangka apa wae. Nah, selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. Nah, kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi petak tata nggih penak carane. Penak di sawah. Di sawah nggih penak. Mula Pak Cahya Kudati niku yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa, Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon bab kuwi. Sing jenenge tresno karo jodoh kuwi kudu dibedakake. Wong nek umur sakmene, nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone. Kudu dibedakake antarane jodoh karo tresno. Upamane jodoh. Nek wong saka tresno dhisik ya. Tresno. Ya, nek wong tresno kuwi arep suwene kaya ngapa? Kuwi iso ora dadi jodone. Nek ora dadi jodone pedhot tak dung-dung, pedhot tak dung-dung asimul. Tak dung-dung kepedhot. Nah, kuwi. Tapi nek jenenge tresno arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan esuk sore mlebu sak mobil yen udu jodone kuwi bakal kok dat dung-dung asolole tak dung-dung tepet dot yo kuwi mau tresno bedane karo jodoh jodoh arep diawali maune ora tresno mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung sret ning ati wah kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan engko tuwuhe rasa tresno nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning Bringin bengi iki temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman. Nah, iso muga-muga jogo dadi tresno, dadi jodoh. Lah. Ora nggih tak tungtung. Ora. Sing tak tungtung kan sing mau. Ora tak tungtung khusus seniman. Oh, mriko lek tak tungtung kula der. Mak jedor. Ning nadyan kaya ngapa Mbak Nun sewu jenengan mbok ngendika apa wae kata-kata mutiara sebagus apapun ning nyatane praktekke jenengan kan Nun sewu angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa jenengan ora ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Songgelar iki lho. Awake dhewe iso maca rene lho. Ramung gleleng lho, kudu iso gelar iki. Iya. Coba tresno kaya ngapa? Dirungokne ya. Dienjepi ro Bu Kesi ra kira-kira. Dirungokne ya. Tak tuntung asolole. Wong iso gelar iso gulung. Reng, rungono, cinta adalah anugerah suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju
ketenangan, kenyamanan, kesenangan dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Keplok. Luar Iki nek biasa. keplok berarti benar. Ya, biar- Ora dobo. Ora dobos, berarti kita iki bener tenan iki. Lah iya. Kok ya. Apik ya nek iki tenan. Cinta. Lah terus yang nomor loro kuwi mau apa? Cinta terus Napa? jenengan mau ngendikan Mencintai toh. mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Apik iki. Oh aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe Kuat, jenengan kuat. mau kan jodoh Jodoh karo tresno. Tresno. Aku nomor 1 kuwi jenenge bojo. Oh. B O J O. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. Oh, apik. O. Orang tua sudahlah merestui. Kalimantan tresno, Ponorogo ya tresno. Oh. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. 1 sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. Istri. I S T R I. I. Mas, Apa? isik cethuk pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo kudu apalanku kuwi. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat, Spontan. cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. I. Pak, nuwun sewu lho dongane lho Mas nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki. Dites. Hati-hati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Ora kurang bingung piye ning ndas. Istri. I. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Iki mau sakinah ya penguat. Wis to meneng wae kadung mumet ndas kuwi lho. Kowe kok ya Bar iki ra entuk ngangge sakinah. ora kenek. S. S. Sakinah. Setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Nggih, dagelan telek. Ayo. Muga-muga nggon tera ono. T. T. Tatak tutuk ngantos pupu sing yuswa. Dongakne kaken-kaken ninen-ninen Nggih. andon waringen sakinah, Kinah, mawadah, warohmah. Ayo. P. R. R regu-regu paribasane mrono dijak mulih dijrak oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah mawadah warohmah. Sik, terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, ndak. Ayo. I. Insyaallah begini iki kula pun lunas Mas. Lah sakinah. Ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Kok yo. Apik Mas Bareng. Alhamdulillah barokah. Kok sik urung rampung. Wis to Mas. Contoh ki ya, Wis, mesti Mas. enek sing apik, enek sing elek. Enek sing Bolo tengen Pandhawa ki apik, Apik. Kurawa ki elek. Elek. Dadi Nggih. contone aja bab sing apik tok, Nggih. nek sing elek. Lek istri utawa bojo men lak apik. HP. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, iki lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. Sakinah. Ayo. D. D. Demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo, persuku ae. Men. Mendak tinggal yasinan wae kok wis do ngrunduk. Ngono lho. An terakhir. Anake wis turu, ayo budal. Pengalaman koyone. Wah, Mas. Sik tambane aja gleleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Oh.
Wong selingkuh ki kudu cepet lah ora cepet ora iso. Lah lho, tukang YouTube lho. Ya lek kulino iki to. Nggih. Oh iya. Li nambaran ati tresno mergo kasembadan bledek ning poper kono. NG ngendikane Prawinase sing penting ora konangan ora dosa. Kowe alah. terakhir koh ya koh piye iki koh lek konangan lho Mas ngati-ati kok koh konangan piye lah ya koh ki lho angel lho Mas lek koh ki lha kudu iso lek ra iso tarik kembali ayo koh niku tegese ora kena angkuh karo bojone kulino mbolo ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane ngono lho Kulino iki asli. lah aku ora kulino piye wong kene hobi iya hobi padane biyen ndung banteng sik buka sapa sing nyang pisanan kowe wah jenengan wah dapurmu sing kowe sing mbajari aku ngono lho alah kula nggih jelas diluthok ya ngapunten Mas Cahyo nggih mboten napa-napa gudange ilmu gudange budaya nggih Mbak Elisa ugi gudange agama sing teng mriki menika pondok pesantren pun kondang Darul Fikri leres pondok Gontor wonten mriko Arisalah wonten Maya wonten Almawadah nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok Mbak aku Kristen nih wah langsung kobong wis mbok lulu nggih ngono apa piye malah ngobongne mesake lek gawe setelan lho aku ra mudeng tenan kok aku kene ku golek sepelan ning ku biye ae kadek nginane karo Mas Yoyo kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho malah muni aku Kristen wah wis ngomong pondok bersalin ndak aku kok ngomong ning pondok kuwi ra ngaji iki bakul cilok kae lho ngono lho kok ya lah ya ora ngejak anu kok del sepel-sepelan kok nggih sik Mbak Lisa nuwun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau monggo yo sing nate gandeng karo piye carane ben gak ngomongin ini malah aku ben perhatian karo sampean ben ketok ini lho Bu Kesi lho gak tahu malah Pak Yoyo tuh tahu duluan lho kalau aku pedot 10 tahunku lah sampean yo omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget lah le miwiti jenengan nok lewe karo aku Mbak langsung tiba-tiba ngerti perasaan lah aku kan guru muni ngene minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin aku kan ngono nyapo lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedot Pak nyapo tak tili bentar enggak loh ngono tenan kok menine kaya Mas lanjutkan kowe jabatamu apa lanjutkan lho lho Pak niku nggih ngoten nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo oh iki jenenge chemistry ya lah iya lah lek kono kan istri lah iki kan chemistry aja wedi karo Bu Kesi Mbak Lisa lek pancen diakoni ya ora apa-apa ngono kuwi enggak tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku sing semangat ya El yang penting tuh berkarir dulu aja enggak apa-apa tapi golek muga-muga entuk jodohmu ning aja Pak Yoyo gitu aku udah diwanti-wanti iya bener Bu Kesi lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke harus kamu laksanakan dawuhe lah aja karo Pak Yoyo ngono to ning milih kicah ya kuntadi Allahumma kok ya melu do amin kabeh lah upamane yo aku kan yo melu seneng to kok oh biasane tanggapan ning Ponorogo ya gur pisan iki kok lek karo awakmu kan yo melok lho Pak Gareng pripun Ibu mboten preso pripun ati kula niku ibarate wayang ngoten Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan presa ta? Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning sak kethi midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen seneng mergo apa? Bojoku kuwi berarti lananging jagat dadi idolane wong wedok sak donya mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pemedi madu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo malah penak. Nuwun sewu Mbak Elisa nggih. Nuwun sewu Mas Yoyo. Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sik enom ora perlu ngono kuwi. Lah terus ngangge apa? Ora ngangge apa-apa ngene iki sik bakoh padakne awakmu ora ya. Saru ora.
dhisik Rosa to. Rosa lho. Hah? Rosa lho. Luweh, rusak luweh ora sing penting kita wis beda keyakinan. Jadi Beda keyakinan. Lah Mergo aku Islam Hamen Kristen ngono to. enggak. Lah keyakinan piye? Keyakinan piye? Kamu yakin sama aku? Terus kono? Aku rodok yakin. Dek arep muni gak yakin rawani dek. Ora wani. Wedi lek tak santet kok dul. Kok kandhane Nembang Mbak Lisa nembang. Ije siap. Ada Ibu. surat-surat juga, tadi ada salam-salam juga. Wah, niki tulisannya apa Mas Gareng nek iso aku ya ora iso Niki mramudeng. to, ya Allah. Iki wis ge BL Wisa. Alah pun mboten iso Mas kula. Aku ya mumet tok. Mumet niki kula. Jan mumet. Yo dibuka sik to Mas nggih. Lho kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho Mas. Napa? Lah niku Iya kok kan ning jero ya mesti enek to, mesti. Oh lah ya, kan lempitan iki. Nggih. Wah, tulisannya kaya dokter. Salam taklim saking keluarga. Napa niki? Kok jauh banget bacanya, Pak? Apa? Jauh banget kok ini. Lah lek wis tuwa iki pancen nek maca iki ado. Oh, lagi 2 menit wis kleru. Mau jereke kuat saiki omong wis tuwa. Ya. Nggih. Saking napa niki Pak? Tatung Mbah Disan nggih. Nggih. Mbah Disan nyuwun gending utawi lagu kinanti sandung terima kasih bucange nggih sandung Iki wonten saking Balong Pak Samidi menika nyuwun tembang kangen nggih lajeng wonten Wonogiri Pak Prastoto ini dari Caksi Lover dan EFC memantau senggol dong minta podang kuning nggih mangke dipun aturaken setunggal monggo anu Mbak Lisa nyuwun kadung tresna dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nggih. Nek nangis aku piye? Ya ora to. Ngopo kadung tresna kok nangis? Kadung tresna ya berdua kaya ora jodone. Oh iya, ya tak dundung. Aku mau bengi iki mau gur curhat Elisa tok. Ya tak dundung kok ya. Monggo Mbak. Dibawani monggo bawani napa nderek mawon. Nggih. Elisa. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra gayung yon marang slirane tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna dan liya amung sliramu satemah loro asmara Nggih, digarap orang Rambahan sepisan langgam angka loro ndangdut ning iramane slow. Wah ya kadung tresna. Monggo Mbak Elisa Urcarus alaso. Lamat wis katon tejane yen bo prangkat mancara aduh wiragane sinawang kan ambosane
Nyuwun tepuk tangan kagem Mbak Elisa Orcarus para lenggah. Sembah nuwun, sedaya mawon. Dang ket. Ay ay ay. Namanya itu ke distract yo. Nek wis ono ayang-ayang tuh bikin blur gitu. Ombo padake kacamata apa piye kaya gedhe Yang ngono. ada ayang-ayang itu kan pikiran aku kan. Kayak gitu loh. Ya ku ayang-ayang kok ya. Suwun Mbak Elisa. Matur suwun Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun. Karo kawula Mas Cahyo menika lagunipun Kadung Tresna. Nggih. Muga-muga tresna ingkang sejati mliginipun kunjuk dumateng pinanganten sekalian. Nggih, Mas Arbi kalian Mbak Nindya. Leres Mase Mbake sarjana pendidikan seorang guru. Nggih. Dan Mase seorang TNI. Paribasane awake dhewe iki arep sak omah bendina kan ya ora iso. Nggih. Kuncine sing tresna sing linuwih bakal dadi rezekining teka pupusing yuswa. Amin. Nggih. Tak golekne kanca meneh Mas Gareng. Injih, Mas. Iki ana sing ngersakake ya kuwi jaranan Mbak Winong. Nggih, Nduk. Jaranan. Coba men jumeneng cublak suweng Winong Nawangsih Tulung Agung punya. Yo. Mas Gareng pun nate pinanggih kalian Genduk Winong. Alhamdulillah Mas. Pun nate. Pun namung sepindah niki. Wong kok ya terus cetukku ke kapan Mas? Bahasane kula ki menggur AKDP lho. Apa ki antar kota dalam provinsi. Nggih. Niku wong kula ki nggih lek jenengan kan teng isi. Lah kula UGM. Wah, Ngayuk Jakarta. Alah Universitas Gandulan Montor. Wah iya. Mumpung panggih niku mang kenalan. Mbak Wino, wilujeng dalu no. Nggih, wilujeng dalu. Minal aidin wal faizin. Nggih, minal aidin wal faizin. Sepinten kelepataning kula nyuwun pangapunten. Nggih, kula semanten ugi Pak Gareng. Alhamdulillah Mas ngeten iki lho. Gandes luwes nyenengni ati. Cara buah Mbak Winong niku napa? Lho paling boten anggur to Mas. Anggur. Anggur. Kok iso anggur? Mbok ora dadak dionceki, ora dadak dikumbah langsung dipangan. Pus. Sik, lha iki Mbak Umi Hafifah cara buah napa? Mbak Umi Hafifah niki yen cara buah ngoten lek teng desa ranti. Ranti. Kok ranti? Ranti niku nggih cilik, nggih. Rupane ireng, wukeh cemul ngoten, lebu bleng kena kanggo tamba. Oh, kowe tunggale jamu berarti kowe. Kena nggih jamu, kena nggih tamba tresna. Nggih. Lek Mbak Birgita iki, Birgita lho. Wih, jane kaya ngene iki lek terus buah napa? Jane ngeten iki lek cara buah niku nuwun sewu lho Mas. Manggis, Mas. Manggis. Kok manggis? Manggis niku tidak pernah bohong. Sing buri 5, jerone ya 5. Nggih. Niku Mbak Bukesi napa? Bukesi to? Heeh. Lek Bukesi niku sakniki napa kula rumiyin?
Yo sakniki wong piyayene saiki yo. Sakniki to. Nganti elek surat tak janah we. Mboten lek Pak Bukesi niku nuwun sewu. Cara buahe ngoten melon tanpa biji. Melon. Layak gilap we ayo. Melon tanpa biji. Tukune ning dengok etan kono. Dibuka marep ngulon seret banyune cur. Dulur pekol, dulur bringin kabeh padha seneng. Yen kuwi bar Bukesi Mbak Trihastuti, Mbak Tutik. Mbak Tutik niki lek cara buah Mbak Tutik niki nuwun sewu lek semangka. Kok semangka? Nggih, semangka niku dipangane lek pun ming wayah poso. Nggih. Dadi lek ora poso ora dipangan ya. Nggih, ora poso ya ora tau. Wong jenenge semangka kok, Mas. Nggih. Oh ya. Selanjutnya. Nggih. Malah kok semangka ya. Mbak Lia, cara buah napa? Mbak Lia mriko to? Nggih. Nuwun sewu lek Mbak Lia nggih. Nggih. Nuwun sewu apa ya? Niki kula cedhaki ngoten pareng nggih Mas nggih. Nggih, watan aja didemek. Mboten namung kula ambet tok. Lek didemek ngentut kuwi. Mboten malah seneng kula. Cedhaki ngentut niku kula demen Pak nuwun sewu Mas. Alah, pun kecekel Mas niki. Apa cara buah? Pace. Kok sia-sia. Oh, mboten sia-sia. Kuwi seniore Parasinden lho kuwi, ora suarane apik. Warpa senior Parasinden jenengan aja nyedak kula ngentut. Wah, kula ngatek ngentut bae tak ambet mabel. Lah iki kaya pace. Ketoke kok koncone. Men komplit Mbak Lisa cara buah apa? Lek Mbak Elisa lho. Lah wis bendina teng mriki lek niki kan nggih buah kesukaan to. Oh, makanan sehari-hari. Makanan sehari-hari komplit kabeh kuwi. Apa kuwi? Ya seneng semangka enek. Terus apa kuwi melon enek, terus duren enek, terus anu salak enek, terus apa wis pokoke buah-buahan kabeh enek ning kono. Dadene sitok sak kresek. Sampeyan cara buah ya apik kok. Oh, napa Mas? Cara buah sampeyan ki pelem. Pelem alhamdulillah. Pelem sing luwegi rupane kuning semua abang kae. Nggih, pelem. Ning digondo codot dadi ya ngono kuwi. Mboten napa-napa Mas, mudhun jruk tunduran codok jenengan dahar. Iya. Nggih. Lambene. Nang iki lho nang. Ayo. Nggih, metu ya penggemarmu ana sing ngersake jaranan. Nggih, Mbak Winong niki napa melih niki teng bumi Reok Ponorogo, Mas. Nggih. Pokoke ya jenenge jaranan iki tidak hilang dari pandangan seorang penduduk Ponorogo. Nah, nggih. Nggih, Pak. Halo. Niki sakderenge nembang kula ajeng tanglet angsal. Oh, boleh. Niki wau kan kula kalih Mbak Birgita, kalih Bu Kesi, kalih Homi kan kaget to nek Mbak Elisa niku jomblo. Kok jenengan niku malah ngwertes niku sejauh apa to jenengan komunikasi niku karo Mbak Elisa niku? Kowe iki cah cilik iki guru urusanku karo Bu Kesi karo Mbak Elisa nyapo cah cilik melu-melu. Kula kan kepo lho, kula kan sayang Bu Kesi to, Pak. Terus mungkin nek Bu Kesi disakiti kan saya ndak terima. Hah? Gitu. Sing nyakiti Bu Kesi iki sapa? Lah, kula namung tanglet sejauh apa komunikasi jenengan kalian Mbak Elisa niku mawon, Mang. Ora jauh, aku dekat kok ora jauh. Duk. Ayo. Duk. Kowe pengen ngerti sejauh apa Pak Cahyo dengan Mbak Elisa. Nggih. Engko tak sadapne WA-ne kowe meneng sih. Nek kaya pihak kepolisian. Wah, wong kene mantan intel. Ninggal katresnan ya nang ya. Nggih. Ayo, gitu kok kangen suwi ora nembangake kuwi. Ayo, Langsung wae rong ramban. Ya, kaya ngono. Winong nawangse, coba diaturake para lenggah sugeng mirsani. Ya, mangga. Jaranan dangdut kreasi Iki cah iki ayu, suarane apik. Nggih. Ning tell me bocah iki. Kok nama Pak? Orang ngrungokne omong aku to. Nama to Pak? Tanpa ngangge bawa langsung wae. Oh, alah. Maaf Pak. Duk Winong. Sadapane HP kuwi mau aja mbok waca saiki. Wong sadapane HP mbok waca saiki dadi bawa. Iya. Kok ndak kedengeran ya tadi ya? Maaf ya Pak. Umur kok ya. Iya.
Ya wis ora apa-apa mung kadung. Ndak apa-apa wis, ndak sido nek nu. Lho aja kadung metu ora sida piye ora. Isin aku. Diterusne Pak nggih. Saya tak tekokne Bapak. Saiki sing lenggah wae sing menghakimi. Pripun dibawani mboten, Pak? Lho bawa kuwi lho, kowe diselamatkan. Nah, diselamatkan. Nggih, iya. Iya, iki pikirane ya iki padha karo Mbak Elisa. Wis seprene randang entuk pacar no wae. Jangan gitulah, Pak. Kuwi lah bocah gur mangan. Ketoke gedene ya kuwi ya gedhe mung awake tok ayo. Lho, kula iki gedhe atine nggih gedhe lho, Pak. Eleh. Paling sak lepek. Mas Cahyo. Mas Cahyo. Apa? Kula mboten patun ngomong. Lah napa? Wong jenengan pun persis kok. Ya. Ya dibaceti nang ra apa-apa nang. Ayo ora apa. Ya. Sir kuwi aku menghindari bawa kuwi mergo mau wis dingi karo Mbak Elisa Asmarandana. Nek ora apa-apa, cakepane kan beda. Beda. Enggak. Ngapunten, Pak, mboten mireng wae. Heeh. Tujune kowe cara buah kok ya seger, pamane cara buah kowe pace, tak penging kowe. Untung kuwi mau ya awakmu anggur lho. Ora dadak diumbah ndang dilek wae. Ya. Terus to. Garenge ngawut, anggur mau jane umi lho, ayo. Ngawut mbane lho. Lho yo lek umi iki lek anggur lah wong isih sakmene cilike wong tenggo pinggir dalan dipangani kan nggih repot to, Mas. Iya. Mending nggih jamu wae lek wis sehat iki dolan anggur ngono. Iya. Ya nang ora apa-apa Cahyo. Ayo. Ya. Rineng kaindaing beksa Nih. sentere jaran pegon luwes gemas nuju prana Nonano pinter agawe brangto sinden winong tulung aku aja nganti ninggal tresno ya menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono Busri sing tebih saking Surabaya kraya-raya tindak wonten Nglaladan Bringin Kauman Ponorogo. Kangen karo kanca-kanca Madangkara. Ya, karmane panjenengane urung diaturake wis pirang-pirang tarup. Putut manggung ning nggon gara-gara wae. Ya, Ya, Nduk, winong nawangse. Ya.
bocah nggih. Nggih. Tenan kok ya Jan. Kaya ngono cah Tulungagung polahe kaya ngono. Polahe kok mbok kula nyikrih teng mriko. Mata kula meh klilipen upat-upat. Pecut ta? Nggih, lek pucuke niku kan upat-upat jenenge nggih. Meh mriki lho Mas. Nggih. Mrucut mriki bablas ora iso omong. Kula nggih dhisih mawon teng mriko. Luar biasa Mbak Wina. Nggih. Pokoke teng kene Ponorogo niku kan nggih sedaya niku kan nggih remen Mas nggih. Leres nggih. Langgame nggih remen. Nggih. Napa reoke Jineman. Jineman nggih remen, pamundutan napa melih menika para kadang sutresna mboten namung laladan bringin Mas Cahyo. Nggih. Saking Balong rawuh. Nggih. Saking Singkil rawuh. Alhamdulillah. Saking Danyang Ponorogo rawuh, Nggih. Madiun rawuh, Magetan rawuh, Trenggalek ugi rawuh teng mriki. Alhamdulillah ngaturaken panuwun. Jenengan kok apal piyai-piyai sing rawuh rene? Lho nggih kula lek teng Ponorogo nggih niku wau lho sak ubek-ubek niku kula nggih teng mriki mawon dados apal. Dulur mriki niki kula apal wong Nggih. Balong Singkil tenggene Bajang Sedarat Kulon titik ana Sumarata, Nggih. bablas mriko tenggene Sampung. Nggih. Nah, niki teng mriki sedaya mirsani jenengan kalih sinden-sinden sing cantik-cantik niki. Nggih. Lah menika lho Mas Gareng. Pripun, Mas? Menika wonten dawuh saking Bapak Mujito. Nggih. Mas, ini ada penyanyi namanya Mbak Fitria Rosa. Persembahan dari Bapak Haji Karnadi Jombang. Mbak Fitri, pundi Mbak Fitri? Mbak Nggih. Fitri. Iya. Disepot kersane migap Oke, panggung, nggih. Mas. Ku tak tang tak dang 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 dang. Oke, Mbak Fitri berpacu dalam Melodio. Ya. Monggo Mbak Fitri. Mbak Fitri namanya ya, Mbak? Dalam? Namanya Mbak Fitri. Nggih leres. Nggih, perkenalkan nama saya Idul. Mas Nggih. Idul, aduh. Kersane rumah Pripun? monggo cegat. Kula mriko. Nggih, nggih, Waduh, nggih. kula lek cedak-cedak kali dalang ingkang bagus ngeten ra diter lho kula. Waduh. Kayak sampun enten sing gadah keteng wingking. Foto bebas mawon. Wong ngono. Oh, metu Oh. iso kok. Wah, metu mburi iso, berarti secara diam-diam. Oh, ora mungkin Mbak penyanyi, Mbak penyanyi. Dalem nggih? Gak apa-apa, gak apa-apa. Oh, sakniki setunggal mboten cekap nggih. Pak dalang ini pun kula liarke. Oh, ngaten. Pun ngijini lho, sampean krungu to, Nggih. Tulungagung enek sejenenge Bos Kacung iku ae loro. Mosok ya Pak Dalang ya mek sitok. Aku tetep sitok. Mung Setunggal? ngene sesuk lak prei kula. Iya, iya, Diparingi iya. rezeki kali Pak Mujito. Iya. Bugesi langsung tak jak ning mall tak kon tuku baju kaya sampean ngeten. Ngeten? Waduh. Ning lek sandal jinjit emoh bojo kula nate glundung malah mbiyen. Ngeten? Oh nggih, ndamel grang mawon lho Pak Dalang. Mas Cahyo, upami Mbak Kesi ngagem baju kados negeri ngeten iki. Budal Nggih. ning Ponorogo ngoten kula ngeten. Piye, Mas? Wingi apa ngono kuwi jenenge? Tegese gungan no Mbak Yuku Oh, dulur wedok. Niki iya. kok ya ngatek gawe ngono wis. Kula nggih ngoten kok ya. Mbak Ngeten. Fitri. Nggih, Kang Mas. Alhamdulillah sowan teng dalemipun Pak. Bapak Mujito, Pak Mujito. benar Bapak Mayor Mujito, selamat malam. Semoga hajatnya dilancarkan dan sehat-sehat, rezekinya lancar beserta ibu, nggih. Oke, amin. Wis Saya tuh sumbang di saking sini. anu nggih, Mbak.
Kula. Bapak Haji. Nggih, betul. Dari Bapak Haji Irfan Karnadi dari Jombang. Oh iya. Ngoten. Ah, Kula- jenengan aslinya mana? Kula tanggine sinten niki wau? Mbak E Mbak Tulungagung kula. Mbak Pino? Tulungagung nggih. Saya Tulungagung. Pengen pirsa jenengan tepang jembatan Gunung Bolo. Bolo kuwi mbiyen anu bekasku. Oh, iya. Bekas tak liwati maksudnya Mas. Omaku sik ngalor maneh. Jembatan Ngujang siji nggon kethek-kethek kae. Iya sing termasuk kaya Yo, Gareng. nggon kethek-kethek kae ngidul. Iya bener toh. Jembatan Ngujang nggon kethek-kethek. Ngidul. Kae ngidul. Enek bangju protelon terus ngulon. Oh layak kula panggil teng mriku Mas. Nggih. Mbak Fitri ke selak ijo, selak ijo. Nggih, kula mantane niku, selak ijo niku. Nggih. Nggih, kula Badhe niki nembang napa, Mbak? Lah nggih kula niku wau bingung saking mriki kok anu napa kula niki nggih sanes sinden nggih Jenengan, campur nuwun sari sewu. kula nggih radi-radi anu pripun kula. Jenengan Lorenza lak kulino to? Sing jadul-jadul. Nah, Oh ngaten. Nggih. Kula to. Nggih. Nggih radi. Anu Nggih kula manut mawon. Pokoke jalan ngoten mangke kan dibantu kali Mbak-mbak nggih ing to. sinden Jenengan nggih. mau nitih napa? Kula nite anu Mobil? mboten dokar. Oh, iki ora tau jedot, Mbak. Ora tahu kula. Kula biasanya dijedok malahan. wah berat iki. Waduh. Berat iki. Pak Pomo sindenku ngono kabeh genahku neraka aku mending. jahan. Tambahan nggih. Nggih. Anu riyen mawon napa sing lagi niku nggih nggih. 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 Saya to, Mbak. Jenengan Napa? mboten kulino teng wayang to? Kula Ngene lho. namung sepi dah niki tasih Nah. teng wayang niku. Lek ning Pripun? wayange sutradarane niku Dalang. Ketika Dalang Ngaten. ngucap tungkang tambahan, yo kudu sendika dawuh. Nah, ngoten lho. Ayo. Nggih, tadi ada request lagu itu tadi lagunya Campur Sari juga, tapi Campur Sari Senes Langgam lho nggih. Nggih, betul. Wonten lamunan mungkin saged dibawakan napa kula tak konfirmasi riyen kalih mas-mas niki napa pripun Mas Dalang. Oh nggih. Aja tak celuk Pak nggih ngapunten lho Mbak Kesi nggih. Kok Ora nggak pantes ora ya. apa-apa wong niku Lah umure sik 17. nggih ngeten setengah. iki lek dalu ngeten iki Pak Cahyo. Pak Lah, Cahyo. nek Pacitan mriku kali Mas Kentir niku lho nuwun sewu. Karo Kentir Sing Aang pundi? Kentir pundi? Lah kene sing nyekel saron ki lho. Ya Allah. Biasane ora Pak Cahyo ora. Sinten? Kung Cahyo. Kung Cahyo. Bareng iki Pak Aang ki guru ya Dalang kok iso suwiyah ora ngono kuwi. Oh ngaten nggih. Mbak sampean ra ngerti to? Nggih, napa? Nun sewu lek enek penyanyi niku ngelok-ngelokne Dalang, Nggih. ora manut karo Dalang. Terus Solek pripun? mati akhirnya dadi ngene iki lho. Lho niku kula biasane lek wis pacakane ilang dadine ngoten niku. Nggih, ngono kuwi ora apa-apa. Kok medeni meniku duman. Sing penting aja nganti dadi ngene iki. bahaya. Waduh, hati-hati lho Mas yo. Nggih. Aja sok alok karo Mas Dalang. Boten. Malati. Boten, aku ki Iya. ora tau alok karo Mas Cahyo, ora tau alok karo Mas Yoyo. Gur siji Pripun? ngrasani Ya Allah, malah jeru niku. Pripun napa sidane Mbak Fitri? lamunan. Nggih. Lamunan? Pripun? Oh nggih, nggih, siap. Ingkang sing gampang-gampang mawon nggih. Nggih. Mergone aku ki ya uduk penyanyi sakjane Mas. Ya mek gur nyumbang lho iki. Oh ya ora apa-apa. Ya mek iso-isonan ya. Mboten napa-napa. Penting nyumbang Mas Cahyo nggih. Nggih, nggih. Penting nyumbang. Ya, sing penting nyumbang donga ya penting lho Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken kanca-kanca Madangkara lamunan. Ayo enek Mbah Wir Rahman. Ayo. Ayo nggih. Satu papat karang. Ayo. Enggak. Sampe Ya. nyapa anteng langsung. Nggih to. Nyawang Nggih. jenengan iki kula lungguh mawon pun marem kok. Waduh, Oke, iki Nek. adem-adem lho aku ya butuh disanding iki. Ya wis, ora masalah. Mungkin jenengan nyanyi kula tak cedak jenengan. Oh ya wis manut sampean Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken lamunan. Nggih. Joget nggih Mas Gareng. Menawi boyoke pun kejulinu kersane mengke mantun.
Mas Gareng. Pintu samudra pasang ganteng kawangan tresnaku mring sliramu sayang sayang ning bulan kang sebenar atur ing tawang yekti sirene kang dadi ayo Mas. Waduh, piye Mas? Piye? Adep Rene. Terus Rene. Piye? Mbok kan ngene aku goyokan lho Mas. Goyokan tenan aku. Lagi. Pipit angin ratri tansah angen dingin setem rajin kelenging hati angen-angen tumlawang suara ingin sepi dan saling ranti tekemu dongei. Ayo Mas Gareng lagi. Wong bagus ati nyedhak ing sandingku nyawang manis sing esemu gawe lara rasaku tentreming ayo pegat tresnamu sayangku ayo Mas pintu tresnaku mring sliramu sayang sayang bulan kang sebenar yekti slirane kang dadi lamunan samudra pasang ganteng kawangan tresnaku mring sliramu sayang sayang bulan kang sebenar yekti slirane kang dadi lamunan kang dadi lamunan. Waduh, kena nada sindan ya koit no aku. Lah aku ki asline banci. Tenan, saestu. Aduh. Mas Gareng, niku wau joget pargoi to. Pargoi. Lah kok sampean sik kuat aku wis boyoken. Lho, jamumu kurang ampuh. Oke niku yang Jamune apa? jamune nek wong Ponorogo ki ya sing amput endhog. Ndok. Endhog Jawa 10. Wong ngono. Karo apa nek? Diublek karo susu SGM. Ndak loro ae ndoke. Oh. Ya 10 bare ya kelemboken ta ya. Mbak Fitri matur Nggih, nuwun matur sanget nuwun. kalian Bapak Haji Karnadi nggih Nggih, paring terima kasih sumbang. banyak. Ngapunten sanget kula nggih tasik niki Mboten nderek napa-napa. pagelaran wayang kulit. Nggih, Mugi-mugi Bapak Dalang kalian tim sedaya kemawon diparingi sehat panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Mas Gareng juga Amin, nggih. amin, amin, ya Jobnya Allah. juga banyak. Amin, amin, amin. Terima kasih. Saya undur diri dulu. Mohon maaf bila ada kesalahan yang mungkin saya sengaja atau enggak. Juga buat beliaunya tuan rumah Bapak Mujito. betul Bapak Mayor Mujito beserta Ibu. Terima kasih Ibu. Tadi katanya ngantuk, tapi setelah ninggalin jenengan langsung ini langsung semangat. Wow, Loh maksudnya Ibu loh, Ibu Mujito udu aku. Iya Mas ya. Nggih, sembah. Nggih kula pamit rumiyin, mugi-mugi lancar sampai akhir acara nggih. Nggih, amin, amin, Terima amin. kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nggih. Mas Gareng nggih.
Gandeng menika Ponorogo niku benten kalian laladan sanesipun. Leres. Ya bab guyon, bab lagon ya diaturke ning ya lakon aja nganti ditinggalke. Saya niki enten bocah-bocah cilik niki. Niki mesti seneng kalih sabetan, seneng kalih lakon. Nggih leres Mas, nggih. Niki dalang-dalang sinomak sinom nggih rawuh mriki Mas. Nggih, nggih. Mangke dipun lajengaken goro-goro pokoke malah luwih hot full edan. Wah. Pengasih saka Hyang Agung muga-muga tansah sumanding ya Mak. Kaya ngono kuwi. Ya mbacukne gelar cerita nyuwun izin Bapak Mayor Mujito mangke nggih perangipun anak kula ingkang Bajeng kelas 1 SMP ingkang badhe nderek nyambut damel. Ya. Ya ngadep rono. Nggo tak dherekake. Sang Patih Sigra